roh pentilnya dan ngedet. Nang ngene iki goleki pentilnya jangan. Tapi nang ngarep salah nang mburi. Oh, jenenge belum paham. Mbok ini ya ora mapakne. Malah senare sing mburi. Soalnya itu nek mbake orang kata muda lho to golek susune lah. Ya dari langsung Kudune diarahne. Oh, sakit anu Mas kowe iki apik berarti gelem anu kementil. gementil lah. Mboten babone kadang ngenten lho Pak ini sing Iya celangi mulai ayu ene lho. mboten ngono dianu mboten digojer ngoten. Mas kuwi kuwi godhot Jadi tahu ya nanti. Boleh lagi misalnya kan mati. mati. Mungkin resik mungkin sore dicuci langsung, Pak. Niki ngen lincing niki lho. Mari anu Mbak laler ijo kan ngenten iki sosok mbak medal sete ngoten. Jadi masih lebih juga nih. Di anu Mbak dikum anu ne didos ngoten lho. Tani. Enggak bisa. Ini kue mana kue? Mana kapal? Didoti dhewe lho penting pisan. Ambruk kok di amas. Posisi anak telu ya ning jane to ya. Ngoten Pak. Jadi ini orang tahu anak telu bawale loro. Ku malah sing sae niku malah Malah kata-kata malah Bu awak kentet kecentan sae ten iki dibantu udan ya tulisane sing sak. posisi ya. Oleh pepetaan benar kok. Aku mau patang saja bisa to ya. Tambah tes susu ngono kuwi. Nggih, Tapi coba gede to rek. Nggih. Sing kebon sing suwahe sing jenengan sadede mben kok bareng karo sing lanang Ya niku. kok dhewe nek tahun lah mana kok dhewe. Mau bisa mana lah gitu. Wedi niku. Aku iki doro. Kita orang tahun lho. Orang mana-mana. Ngeten nih Pak. Kuwi jadi coba itu ya. Saya nih lanange nuruti lanange nih. Lanange pas sing putih niku. Untuk Kayak ada ngatik. kesel pisan. Gua coba gene mana esuk ini sekeco lho mana bar maghrib wis wengi nunggoni terus Pak. Ora belum ora. Itu wae kerjaan niku wae. Latihan mlaku aja. Ngadeg. Jadi orang-orang beneran anak-anak. Mundur-munyer. Dia pergi ini jadi karena begini. Proses temu ambruk Nukui. belum gitu. Urung salah jan kene. Aduh.
Aku mau deh. Saya lakuin urung anu, urung bayang. Ngadeg kae urung anu. Aku urung bayang. Kita pakai seminggu, kita seminggu 3 bulan. Mangapnya dong pas yang itu. Mbok ini yo nyerek. Nah, kalau lagi mana seru barang kerang kita kalau jelong mana ayam dulu. Iya. Akhirnya papat sih mana seru yang nyangkau kita. Kita cuma. Assessment tenan nih. Wis iso. Belum. Anu Mas Gomar sing etan kan ngene iki kan sing anu pahit dadine rada angel nek sing kula niki bener. Pun-punan, Pak. Tidak ya. Oh, Tony sudah ngedot. Nyundul-nyundulnya salah kan. Nah, kali ini sudah update saya. Ini kita pakai senang jadi. Tadi sudah update ini. Wes, tunggu saya. Kesel kita ya, Tony. Ini sing anu malah turun nek merangan Mas Go. Merang. Ah, demen mesti. Oh iya. Yang merangan kan anget. Tek ngombe iki dadung udah pentile. Ora lho Mas. Wis anu geran terus ora ning anu berarti. Ora leren karepet. Iki nggo dilipis gowet iki rong sasi sampun. Nglanang iki bersih tok. Tanggal pira ya? 18. 18. Ngitungi tanggalnya ini bu enak. Tapi lho. Metu apa ya? Metu ya. Metu susu. Wes. Yo ikuti mama. Ku ejek mama. Besok aku sore bisa ngedek dulu. Yang mana bingung kok tunggani kan biasa toh? Ora tunggon mati lho Pak mboten dereng purun ngombe ora anu mati. Nanti entar karena apa kuwi keruban jalan. Wong ngeten iki namung disusu anu ngoten niku mboten dipentili babone tetep anu kurangan. Kurang marung kan. Nggih. Kalau vitamin C kan juga apa nih kuwi. Babone mangan. Kira pas-pas yang udah ini. Itu dia kartunya.
ngadeg salah neng buri lho susune. Dikira neng ngarep malah. Nasi dorong, jadi mana pertama lo pada ini. Cuma kita juga sih mana itu. Itu tambahan vitamin. Ora gelem. Ora gelem Mas, ku karepe moh. Iya karepe mau. Moh lho. Awalnya kayak wis gelem lho padahal. Ah, mungkin apa ya ora enak mungkin ya. Iya ora enak paling. Ah, semuanya ora gelem. Gak enak paling. Sasetan. Kalau pakai rahang rakyat lain loh. Terus data yang ngambil lo pakai oke. Nggih. Nggak bisa yang YouTube pakai sumber video. Nah ibu Pak. Juga kemudian kasar lagi. Kesarane musik di mana itu menurut Viko, ngerti tidak? Bisa ngerti paling enggak gitu. Jadi wayang ngepor kalau kayak itu ngepor terus biar. Mriko dereng mulai, Pak. Diurung loh, orang sumber yang ngepor. Dan sumber ngepor sih, tadi nanggung gone perawan gone kan begitu. Dene sing anu niku Tony. Tane nih. Urung bro. Berarti niku namung sumber anu ngoten mawon. Yo banyu resapan. Wih lho geblak. Ana kan gireng gitu. Enggak sih loh. Leprak, oh iya Marco kayak ireng ora. Niku enten iki cukup terdepan ku gampangane. Kadang sebulan mboten ngambil 2 bulan pun nyuwun kawin melih dan niku enten. Jawa ini ya. Nggih. Namanya cepet Jawa terus. Nggih wong namung 5 bulan pun anu kene mempedhus sing gedhe ngenten 6 bulan paling Makanya anu boten. to. Dodolan iki dos Jawa iki murah lan dos Nggih. kacang ini marai. Marai ngene iku marai. Salah neng buri betul. Mulai isinya bingung.